King Dan Olivia is with Bella. Saya kok iki ring ndarung. Oh, dhek penake kono mbok nyamane. Nah, dulu. Kan ngono. Timing. Ana wong ning dhuwur kono ya? Ana. Bapak marah kok. Nek kasar. Tapi tak ana ana. Ya. What? What? No. What? What? I just need help here. Cek. Anu sih, fokus. Wah, lek nganggo lensa 16mm kuwe tok cilik. Ketok wae pemandangane. Jos. Up dong, up. Aja pik, aja kepidak kali ne. Engko kepidak engko. Wah, mandek kono. Sik. Don't go straight, don't go straight. Nganu rada nganan. Ya, ngetotno kuwi, lurus kuwi, lurus rene. Lurus. Rene ya? Lurus. Rene ya kena, lurus ya kena. Aku mau tukar ya, aku mau kena. Pas kayak gini. Pas kayak kamu ya? Iya. Wah, keren. Si Kriwol ini lagi menaik. Ha ha ha!